Vợ chưa kể. Thank you.
Nggih, matur suwun nggih niki bojo galak, Bu. Seksi prasmanan. Selanjutnya monggo. Bapak E. Ibu E. Bu Endang. Hah? Mbit. Pripun Bu Endang? Dadah. Dadah biasanya saya ketawa, Bu. Sebalik ning laptop maning yuk menunggu. Mbak Siti Sugiyarti titik berarti enggak koma gue. Titik Sugiyarto Sugiyarti yo monggo monggo Mbak Titik. Monggo. Lagune basing, Mbak.
Selamat.